Selamat datang di channel Marben Jowo, channel tergokil, termatoh, terhee. Jangan lupa subscribe, like, and comment untuk mendukung channel kami agar selalu semangat lagi buat videonya. Tancap! Tenda mana dingin? Teh putih. Teh putih. Teh putih. Teh putih. Teh putih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas Maa, apa amin nyeluk nimbingan aku nimbingan madu amin nak nyeluk. Lu. Piye? Kok nung apa wi? Sertifikatnya tak sekolah lagi. Nang olah piye nomu? Nek kae tak sekolah ning Doadem, lagi kelas 3 J. Lah ngono lulus to gak ngono iki. Urung lulus. Nek lulus nang timbingan mbok nyang ngono nek lulus ngono iki entuk inyah to gak? Juga paling entuk nota. Iya no, mak nyat timbingan kok nyek sekolah no lagi numon aku. Jadi yo, kiri butuh duit penyenane kae. Aku lo ngalo nek muni lo ni larani nek nane ambil bacok ngalo macali sing elek jemburis kuru lo. Kaya belu Karo sing godhaki putri. saya kuru kaya belungan kere lho. Sabar. Aku yo lo aning mulu nyintah iki lho. Buri Nyintah niku nilalane amin banyok ngalo tak bero kalau cita. Kalau pancali putih sing kulu kaya belungan kere kuwi. Ya wis engko putri tak senenane ya. Aku nyanyi aku pengen metu ambek Buni ame penak ajak mancing ning wadukku. Ya wis ngene. Tak celok. Heeh. Tadi ya. Nggih, Mbok. Put. Gelek Mas Maaf, Put. Mas Maaf. Nang opo? Mbok kok mbok meloro eno dimune wingi ben mbok larani lungoke. Oh no. Bareng aku diseneni ra kaprakan. Nah, ngene gak ngono aku kayaknya benduaan mek sampean no. Andi muni Ngendi? ning waduk jalan-jalan ya. Mancing ning wadukku lho. Ayo mancing ya. Ya wis yuk. Gak guru-guru sertifikat urung lunas ngono. Gak gelem aku mbejak. Nyendol manis dingin. Ini tak tumakno kemen nanting. Loh. Numpak iki. Ya no, gue no. Lah ning jeneng nendi? Nih aku ini ning omah aku ini memang balik gue. Wis ayune kaya ngene ya Allah ditumpak unta. Ini nih muni nih aku nak nengek ning omah aku nih meluk balik gue sampai ngonyang-ngonyang. Wis nih rasa ngecepres. Paling yo ning jeneng yo kredit. Kalau digeret karo dealer. Ayo nanti mulai numpak nek putih. Aduh lho, selakanganku ki lho nyantol lho. Wong pede cah gue sih biasane ora ngene iki la ilaha illallah. Wis ayo. Ami ngene jenenganku ngene nyueli we. Pancap.
atas mendek tak ganti posisi aku selakanganku loro kabeh beret kabeh Iki sadel otomatis iki. ngene lho enak wis yuk wis lanjut ya ambil sepelan kowe Nana dalam hati bila beristri dua. Ini lagi waduk itu diputi aku tinggi waduk kilo beton gitu loh waduk tuh matam kopok dulu atau wis dilarang memancing ikan waktu waduk itu kartong wis Dik Putih ayo mancing. Oh tapi nek mancing aja sampai lowong ya. genyo le jere iki waduh Gak apa-apa engko nek roh iwake. Iwake ngiri nek turu iki melek. yo Emang sampai lowong lho. Ayo lho nih. Itu Dik Putih cepet sedikit. Mana sih lho? Itu Dik Putih kilo pantingku apik to gili weh. Apik-apik. metet ke swalem Pakanane iki khas iki. Kembang bako. Iwake ben padha geber-geber. Dik Putih sampean melem jejal. Melek. Melem di melem nek. Petek. Melek. Padang. padang kok padang Daripada ambil masa depan kita saja. peteng saya masa depan surem Nyili ya. Wis aku tak mancing Dik Putih ben ngono ya. terus saya penane Ben ini ngono. A few moments later. Dik Putih. Aku nek mancing kok gak oleh-oleh to Dik Putih. Dik Putih. ya ilahi illallah edan bener ya wong edan matam kopok kleru kuwi dhewe mancing aku bener ya mancing emosi tenan dugaanku Piye tuh Dik Putih mancing yung ini tuh Dik Putih. Gak oleh-oleh iwak iki lho. juga oleh pak iki di kuno ora kuwi sing kene malah iwake mancingmu irunu Ngono. wale bener ya wong rambung emboh bisa kabuju apa kaya ngene Jadi piye ngene? ya yo pak iki sing ning kuno kuwi sing kene Nyili we. Wong lambu ulang iki. Gue kasih banget ora tak kok. Tak kira yo wis tetep mancing ket Mas. Dik Putih, nyungok kene lho Dik Putih ayo bermesraan lho ben koyo njilun-njilun TV. Mesraan kok ambek wong Ragun. Ini mancing ki ngene ya. Ye, Pak ning kumu kok malah aneh. Mancingnya kuale. Nyili. Kaya tekem male. Gak usah nangis mesti pancing. Dan dia adikku mengestak golek iwak sakmene gede-gedene kok. Iwak jatol iki rajane iwak. Kok ora teko-teko ning ndi meng parae. Mosok lali dalane waduk. Wis diolah iwak jatol sakmene kae kok. Kae masih oleh iwak to ora ya? Ape tak parane. Hei, Wis ora sorong Mas. dikit to wis oleh iki. Iwak apaan iki kok cilik-cilik teman? Iwak raja iwak iki. Iki rajane iki ratune. Jatol jenenge. Iwak jatol. Digedhi to. Gede apa cilik-cilik kaya ngene kok? Aku iki kademu ora mancing kok, Dik. Aku ki lho, kalau masih pacarku digondol wong kalau saiki. Copo jenenge kae. Wonge gilik. Awake kaya badut ki lho. Delok kae dipek pacarku. Aku yo galau to saiki. Di pacarem.
Yo kae to. Sing rambutnya dawa kae, ambek wong lemu kaya badut kae. Makane gak usah pacaran nek gak pengen loro ati. Wis to Mas, ra apa-apa. Sok ben masa depanem lho. Malah oleh pacar sing apik, luwih karo sing kuwi. Rekanem. Dedek kaya wong gerang omonganem. Saiki penake piye iki? Penake yo tak gurno kono pacare. Wani sampean. Wani to. Oh no. Sing kaya badut kan. Ya, ya. Cempok waduk to kek ndi kono. Ono yo Rano. Wani tenan. Wani to. Kok tak tero kok nguri kono. Engko rencanane ngene ya. Paham. Paham. Ayo saiki. Ayo. Aduh Mas, gatel kabeh yuk. Gatelan gini tuh dia putih. Telembuk enek rawe paling. Gatelan. Ngasih kue nek ngono. Kapo, maraya si Kopek. Pacare kakakku. Piye to Mas kok bojo ngroe? Ya piye sampean luweh milih kae kok timbang aku. Ora ya, ora milih Lalas iku. karena ya mulai dek mulai. Iya, pergi. Neng di Dek Putri, boleh neng mae ora neng. Jere metu mong. Aku pengen Mas pacare sampean, enggak kok elek temen. Sampean duwe konokan to anu kenalan sing ayu to anu. Lah, ayo nek ra ukuran. Sok kenal Mas ya. Ya, wong Islam. Saiki ayo mulai. Ayo. Ya kae opo Dek Putri dhewe ning waduk ngopo ya? Kebunuh diri ya tulungane. Di putih. Tulungin dah di putih. Apa sih? Iki lho, tiga sapa ibu sapa ngene ngene opo ya? Nyuili ya, Mas. Gue sertifikat waduk jaluk tenan sekolah ora lulus sertifikat di sekolah ora lulus iki lho. Piye maksude? Bidui tok aku. Sertifikat di sekolah no. Ora lulus ku oleh ijazah ngono lah apa. Wong sertifikat digadhek di sekolah. Piye jile ngono ki. Pokoknya tak jaluk kabeh sertifikate. Malang sekali nasib Mas Maam aku wanita lima tanpa busana sedaya. Kurang adik sayang. Rambutnya dawa, ambek wong lemu kaya badut kae. Makane ojo pacaran nek PS. Lebih to kok mbok jungkrok. Baju biru ta.